kadasi wanci ing tengah bengi disakseni sorot cahyaning bulan Tatang Abdurrahim pengen ucap sumpah setia kelawan saliramu nokayu wan sing sangat diharap kakang janji lan sumpah romo kenal ngomong priben maksude kakang keder pisan bahase isin wirang karo sapa mampan kakangku setia saya kakang mah wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin wong ayu pasti dikawin coba bruk ngomongan bari ati kakang apa sing dadi pikiran kula wis pingin kawinan dasare mah pengen kawinan kula wis ora sabar mengko lamun kakang wis khatam ngantrining rama guru kudu sangkan ya kakang pasti bakal gawe nglamar ning Dewi Kedasi rayi nok caca amora sinyak sing rayi nok caca amora sedulur ayah Haikal, mama Haikal wong yang dinong suban sing paling enak utara kakan lamun masih rasa ragu raya kakan kula mengalah sampe yang ni kewiwiran wadir sampe yang ni bong lagi isi dengan umum jadi Kedasi masih isi baik maksudnya kakang keder pisan bahase isin wirang karo sapa bapak kakang mas setia aja batin saya kakang mah wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin-isin Kedasi pasti tak kawin coba bruk ngomongan bari ati kakang bunga apa sih dadi pikiran